Cira turu kono lawange aja kancing. Ya njuk iki arek kok riko mambu perengus, Mbok. Mambu perengus. Heeh. Lawange diblak. Kon nang apa kok keblak ge isu. Ngonoke ngalorke. Ngonoke men siji wae cukup nyamuke mlebu kabeh. Uwes siji wae. Diblak kabeh. Wis tak yasinke dhisik riko ya. Yasinke ya. Tapi ngeblak kabeh men selamat. Men selamat. Dipengureke. Lah dibilang kono wis Anda lu anggur po. Wong poso kok njaluk anggur. Kaya mau wis sahur. Ya wis. Saiki arek apa? Kon ngaji apa kon selawatan? Selawatan kena pengajian. Kok riko kukune dawa kok tak ketoki ya. Rada awan titik ya, deling-eling kowe kok macan kukune. Banget iki. Tapi awanan ya ora werune yamene, ya. Saiki arek ngaji apa arek apa? Ya ngaji. Ngaji dhisik ya. Ngaji apa sing cendek-cendek wae ya. Nyong isin soalnya nek ngaji dawa-dawa. Surat Yasin apa surat Mulk? Ya surat Yasin kena, surat Nur kena. Ya wis Yasin wae ya. Didongake mbokne Rika. Ali kubure Rika, kelingan kora jenenge sapa wae. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususon Bapak Mohesa, Mbah Setrowarno, Mbah Peri, Mbah Rusti. Sapa meneh sing wis raene? Bayu Pami. Sapa meneh? Ya. Mbah Tumira, Mbah Satino, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Turu kono. Ajarene arek ngaji. Yo ngaji. Bintine diwaca dulu po wis. Wis. Ya wis. Alhamdulillah mau diwacana. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa men mobil nang kono mobil motor sedane sira iki urung cukup sedane. Kapan nyong tuku sedan, Mbok? Iki nang kono Purworejo. Nang Purworejo. Emang nyong calone iso duwe mobil, Mbok? Duwe mobil. Ya Allah, Mbok. Sira turu kono. Tempate iki men nang kono. Nek gelem nek ra ngono ya men nang kene. Wis asih tok ngaji ora? Wis ngaji. Nurut ya, niroke ya. Ra pareng omong wae ya. Sepurane ya dulurnya ya untuk pinter ngaji, ki latihan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم